iki lho wujute dak padang nyupak. Dramben wis lemu gantian ya gantian matur sembah nuwun ya Pak ya sawerane matur suwun tenang tatu-tatu iki berkah limpah-limpah ayo ditambahin ya matur suwun Pak matur suwun sangat matur suwun tak doaake rezekine kathah nggih Pak nggih Jatos itu Pak mau jatos. Iya, matur sembah nuwun wis tak salam-salam sih ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daging iki sing jawab kok meniki piye to iki? Ayo Pak, ayo sing jawab wong kene wis kudu sithik iki. Ayo. Salam ki wajib padahal ya Pak. Ayo mbokmu salammu sing apik ono belek iki sing banter ayo
Wis ku tak dongak-dongake sing jawab salam yo mbokmu ya utang-utange do lunas kabeh. Amin ya rabbal alamin. Ayo. Baleni mbokmu wis aku tak nang pojokan kono mbokmu. Ayo. Oke Mas siap, ayo belengi nih ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ya ayo tenan to ngene iki tepuk tangan ayo oke ngetarane utange jo pirang-pirang iki mau iki ketara iki. Matur sembah nuwun gawe Bapak Sari Hidayatullah iki matur sembah nuwun sampun ngundang kula sak rencang Dramben. Ya Drambene top tenan niki murah meriah. Ya wedhus siji niku DP-ne niku iki. Sone jarang iki mantap tenan iki STJ Pro Audio. Ya wonge bagus-bagus. Oh. Oke yuk langsung yuk Mas musisi kayak musik yuk biar kita nimbangin berangsong. Yuk langsung jatuh.